Hongilaheng astu nama sidam mengkoto dhisik cantrik Antasena sowanmu adoh tak awe cerak saya tak raketake prasasat kaya sedya tak rangkul-rangkula yekti aku mung bakal pitakon piye pawartane para cantrik Antasena. Ya Sang Panembahan, pangestune Sang Panembahan, para cantrik ing gerbang sore kene siji wae ora ana sing mrengkang dawuh. Malah ana saka panduluku saiki malah akeh para cantrik sing kepengin padha suwita ana ngarsaning Sang Begawan Sabdawala, kepengin ngangsu seserepan lan ngudi kawruh. Oh ngono. Ya. Yen ngono banget tak trima ya cantrik Antasena. Ya Panembahan. Ora lali aku ngaturke bekti ya Panembahan. Ya tak tampa tiba padha-padha. Prayogakno nggonmu lungguh. Kaya-kaya wis ra kurang prayoga nggonku lungguh Panembahan. Durung suwe nggonku rerasanan iki. Pertapan Gebang sore kok ana dayoh. Mengko dhisik Kisana lungguh kang satata kejaba aku ngaturake sugeng rawuh aku go ngaturake pambagya raharja to Kisana kepareng rawuh ana pertapan kene. Duh Sang Panembahan, awit pangestunipun Sang Panembahan saha kasembuh pangayomaning Jawata sawanipun dasat kawula lulus raharja mboten wonten alangan satunggal menapa. Kejawi saking menika keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten sandhap pepadhanipun Sang Wiku. Ya banget panarimaku dene panjenengan ngaturake sungkem nanging rehne aku mung jejereng wong cilik mula ya wis tiba padha-padha wae lan ora jeneng aku iki tambuh nyatane ya iki lagi iki aku iso wanuh panjenengan kuwi jane piyai saka ngendi lan sapa sing dadi asmamu Kisana? Duh Sang Panembahan, menapa paduka dereng nate uninga dhateng dasat kawula. Gajake ya lagi sepisan iki. Aku weruh karo panjenengan. Panembahan, wetawis sampun dangu anggen kula cecaketan kalian Sang Panembahan. Wiwit kula taksih lare ngantos kula malah dados manggala senopati paduka Panembahan tansah ngemongi lan ngayomi dhateng kula. Nanging sareng kalenggan menika paduka Sang Tapa dados Brahmana kok lajeng ketingalipun supe dhateng kula Panembahan. Wila wong nyatane lehku ngerti karo panjenengan ya lagi sepisan iki kok Kisana. Nggih. Yen ngaten menawi Sang Tapa saestu dereng pirsa dhateng kula sawetawis kula badhe nggladhahi wanuh ulang tepang nggih nderek pitepangan estunipun kula menika saking Karang Kadempel atmajanipun Ki Lurah Semar Badranaya dene nami kula pun Ki Lurah Petruk kantonge bolong Panembahan. Asem sithik ning tengik suaramu. Apa kowe wis tepung karo sing jenenge Petruk? Nggih sampun. Wong endi? Petruk kuwi sapa? Wong endi kuwi? Saking Karang Kadempel. Nggih Karang Kabolotan. Bolot iki nggon ngendi kowe? Ora wani ro bolot bengi iki bosku bolot soalnya. Nggih, Karang Kabolotan menika panggenanipun Petruk kantong bolong. Nanging dinten mangke Ki Lurah Petruk menika kadosipun nembe kisah. Ketingalipun kok sak menika madeg dados Brahmana. Hup. Diam. Kowe ngerti kuwi dadi ruangmu gene kowe malah sesedokan ana ngarepanku ngono kok. Nggih. Nadyan paduka derajate ngacleplik nanging katemben menika paduka winong wong kalian Jawata.
paduka dados brahmana suci ingkang supados ambabar kawruh panunggal medharaken ngelmi Panembahan. Oh lak ngono. Lah saiki kersamu piye? Nek murih wijang satala-tala sowanmu tak keparengake rada ngangsek nggih ngestokaken dawuh Sang Tapa. Hanjreng kang puspita rum kasilire samirana amre sekar gedung ngas gandanyo maweh raras retnaning driya wis Anoman, saiki tak keparengake matur. Nggih. Panembahan, nanging saderengipun matur mbok bilih wonten lepat atur kula mangke nyuwun agunging samudra pangasami Panembahan. Ya wis ra dadi ngopo. Sernakno rasa wigih ringa-ringa. Nggih. Duh Sang Tapa, estunipun anggen kula sowan menika namung kepengin sanget badhe purwita suwita dhateng Sang Tapa. Nadyanto kula namung dipun dadosaken jurudang juru pengangsu kula namung nderek sendika sauger dipun tampi pasuwitan kula Sang Tapa. Oh ngono. Neng apa kira-kira wis tok pikir luwih dhisik kok kowe kepengin dadi cantrike Sabdawala iki piye? Merga ngene, aku iki nak mung wong cilik, papan dunungku kuwi mung ana gunung. Adoh ratu tur nyanding watu, mangane ya mung saenenge, lawuhe ya mung sak wujud-wujute. Kadhangkala nek karindhok siji ya diublek engko dipara 18. Apa kira-kira kowe ora gelo, ora kuciwa nek melu aku? Nggih kula menika sampun kulina nedha kirang boga. Oh ya syukur nek ngono. Nek wis kulina ya syukur. Dadi kahanan apa wae wis siap. Kowe kepengin suwita tenan ya? Nggih saestu Sang Tapa. Lah yen kowe pengen suwita tenan coba aku tak takon. Sangune wong suwita kuwi apa? Nggih. Sangunipun wonten gangsal. Ana 5 apa wae? Sangunipun menika wonten guna, sarana, sekti, wani lan nurut. Weh. Guna, sarana, sekti, wani lan nurut. Tegese guna apa? Aja ngadi-adi, lamun pinuju digunakake Sang Guru Nadi. Apik. Nek sarana apa? Yen ketrima kasektene aja semangkean, aja sumungah. Ya, bener. Sekti apa? Yen pinercaya aja mingkuh. Wani tangguh saking baya pekewuh. Nurut menawi dinuta Bapa Guru ora kena ngresula. Weh. Jan lantip tenan kowe Senggana. Lantip kaya sak ora-orane kowe iki munyuk. Kethek iya to. Menungso mbiyen jare saka kethek, malane le mikir iso lantip kaya ngono, madhep marep mantep.
Yen ngono kowe tenanan mantep dadi siswaku. Nggih, mapan menika ingkang sampun dados anteping manah saha ideping tekad kula Sang Tapa. Ya. Ning yen kowe meguru karo aku iki apa ora jenenge kebon nusu gudel? Mboten. Kula nyusu napa mawon remen. Karepe piye karepe? Kula napa-napa nggih purun. Kambing oke. Sapi oke. Gudel apa meneh? Genjik. Genjik barang. Nggih, sauger kebonipun nika purun nusani kula gelem. Genjike purun nusani kula gelem. Angger diseseli gelem. Jo. Yen pancen wis mantep dadi muridku oke. Sak kamat-kamat sak gaduk-gaduk laku waton kowe gelem nampa karo kasunyatan aku ora kabotaning janji. Mapanku iki ya mung ana ning pucuke gunung piye. Kowe ora apa-apa tenan nggih Sang Tapa kula kantun derek ya. Yen ngono Anoman saiki wis dadi siswaku. Ning ngene. Renen kowe saiki wis dadi siswaku mestine banjur kowe arep takon babakan ngilmu, bener ora? Nggih. Mestinipun mekaten. Lah rak ngono. Antasena lak ya ngono to. Kowe durung suwe dadi siswaku ning kowe urung tau takon bab ngilmu iki piye Antasena? Rah nek aku ora. Aku cukup melu krungu wis remasuk cah cerdas padake. Wis dipenakke aku ngrungokke langsung masuk. Cara Pentium 19 utekku. Duh. Gleleng. Ya. Ya ning kene mengko bab babar ngilmu panunggal utawa alam-alaman mengko golek wektu. Wektune sing mirunggan. Jalaran yen nglembug babakan ngilmu iki nuruti ngomongke ngilmu ra ana enteke. Wong lanang iki diam-diam ngomongke saka wong wedok tekan nabi-nabi so ngentekke pirang-pirang wektu. Wis mengko bengi wae karo jagongan, mengko bengi sisan karo golek bakmi. Tur meneh dasare pertapan Gebang sore bakal arep ana dayoh. Bebasan namung sak kedheping netra, kabyawara kondang ngumandang ngebaki jagat raya bilih sang pertapan. Wonten ing pertapan Gebang sore menika wonten pendhita mbabar kawruh panunggal peparab Begawan Sabdawala. Datanama mokal mila lajeng kathah para kawula ingkang nandhang kasangsaya nandhang papa, lajeng sami nyuwun pitulungan nyuwun berkah dhateng Sang Tapa. Anoman kowe ning mburi survei dhisik nggih. Sendika. Antasena mburi kowe.
ngerti le teko ayu mulane kok Anoman kon mlebu. Lah iya. Ora lido ujare wong adaplok banjur ana dayah tenan ora. Nggih, mangke riyen menika kok wonten piyayi putri nanging saderengipun kula ngaturaken pambagya sami wilujeng to Nyai. Inggih, pangestunipun mangke widodha bekti kula konjuk nggih. Nggih pun kula tampi dawah sami-sami. Matur nuwun, matur nuwun. Nanging boten sah basa kalian kula Panembahan. Weluh. Nek kersamu ngono ya wis aku ra basa. Lah sampean ki sapa jenenge? Nggih. Nami kula pun Wahyu. Dene pakaryan kula menika dados waranggana utawi sinden. Oh. Wahyu. Anu, daleme pundi daleme? Nggih wonten Brebah mriki kemawon, caket mawon caket. Oh, Wahyu biasane dadi sinden. Bojone? Nggih, bojo kula menika dalang. Iki kersamu arep piye? Kok iso tekan kene? Karepmu arep ngopo? Nggih. Kula mboten badhe menapa-napa. Kula namung badhe curhat Panembahan. Oh, arep curhat. Curhat apa? Nggih. Sasuwene kula menika nyinden pirang-pirang panggenan menika. Bojo kula menika nggih mboten nate wangsul. Basan kula menika kepanggih kalian bojo kula menika wonten griya. Kula kok nemu pas ngumbah-umbah kathoke niku wonten foto. Fotone nggih wong wedok ayu mongko nggih anune gedhe tenan niku. Basan tak buka HP-ne menika. Apa meneh ngen menika ngen napa IG ngene niku. Nika sing dipun love niku dipencet no love niku sik ayu-ayu wong Jepang niku. Jane kurang apa to aku anggen kula niku ajeng suwita kalian garwa kula menika kurang napa? Bojomu kuwi. Oh jane wong lanang ki ya ngono kuwi ki jane ki tresno napa mboten kalih kula menika jane tresno napa mboten. Lah wong wedok ki jak kowe biasane sok masake apa ora? Nggih masake namung nggih saanane. Apa? Nggih watu. Ayo wong lanang kae watu ra waton. Masake gaweke wedang. Nggih kula nggih sok damelke wedang. Pahit apa legi? Nggih kula campuri uyah. Ayo mulane wong lanang ora betah. Nek piye carane nek dadi mbok waranggana, mbok bengi repot nek garwane iki pengen apa butuhe apa wong lanang ki seneng diperajake dadi gaweke wedang isuk-isuk tep gaweke wedang godhoke banyu nggo siram monggo Mas sampun dados menika pun siap nek menawi ajeng siram monggo nggih karep kula nggih ngoten nek angger kula ngejak niku pun cuma wis monggo siram Mas monggo siram niku kula malah ditarik ngaten nika lho gedhek wae cengelir. Karep kula niku nggih saged rukun ngaten ora apa-apa. Wong wedok kuwi kudu sabar. Nek wis duwe bojo ngono kuwi wong wedok sing dibutuhke iki dongane. Pengestune, wis wong lanang iki wis abot pikirane pirang-pirang. Piye carane ben nguripi bojoku, nguripi anakku. Dadi nek saisa-isane wong wedok ya memberikan doa sing saapik-apike nggo wong lanang. Nggih karep kula ngaten. Nek kok sing dilek niku malah sik nika lho. Mongko ning nggon HP-ne niku nggih wonten tulisane telepon ping bola-bali ping 12 napa ping 24 niku tulisane wasita. Basan kula tampa kok halo, ngaten niku. Oh jenengi wong lanang. Nggih. Jenengi wasitane sing nampa kok wong wedok ngaten niku. Wis di ngapura wong lanang yo encen ana masa-masane ngono kuwi. Ana masane puber kedua, puber ketiga ngono kuwi. Ning sing jane sing ditresnani tenan ki ya bojone dhewe. Kuwi wis diterima-terimake wae. Engko ana fasene ilang kaya ngono kuwi wis sing di madhep mantep marang bojone dhewe. Terus kula kudu pripun? Apa kula golek liyane yo an? Aja.
Wis siji kuwi karang dalang ki abot nemoni wong ayu-ayu sinden pirang-pirang. Ning nek isih gemati kuwi wis apik. Nggih, Panembahan matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun sampun maringi kawruh dhateng kula. Ya wis sing apik. Wis disabar-sabarke dadi wong wedok pancen kudu kuat kaya ngono kuwi. Atine ditata, pikirane ditata, aja nganti bad mood. Waduh. Kok bad mood barang? Bad mood menika menapa? Mute elek. Rasane elek ngono kuwi. Soale wong wedok kuwi dongane mandi. Oh ngaten nggih. Iya. Dongane kudu sing apik-apik, nggo wong lanang dongake sing apik-apik. Ben kole kerja mulih ngono kuwi rasane diprajakke ngono kuwi seneng. Wis mesra-mesra. Nggih, ngoten nggih. Kula tak nglakoni napa ingkang sampun pangandikan panjenengan ajeng kula estuaken Panembahan. Ya. Niki kula wonten arta menika saking limbukan kala wingi. Wonten saweran menika kangge panjenengan ora. Anakmu pira? 3. Ya wis ki nggo anakmu ora aku ora butuh kaya ngono kuwi. Aku sak derma nglakoni wis kowe mulya kuwi dibagi nggo anakmu. Nun nggih matur sembah nuwun Panembahan. Sembah nuwun nggih Panembahan. Lanuwun, ya. Sinten menika? Nggih, nami kula pun Mariono. Oh, Mariono. Iki tekan kene arep ngopo Mariono? Nggih, kula nyuwun laris. Anggenipun kula mayang, syukur-syukur kula nggih kepengin dados anggenipun kula nyalon menika. Nyalon apa? Nggih kula pengen dados dukuh. Wis dadi dalang ya pengen dadi dukuh. Lah nggih mboten napa-napa. Oh, dalang kondang entus susmono menika dados bupati, kula nggih pengen dados dukuh ngoten. Angel. Nggih ora ana sing mustahil kabeh iso dilakoni. Nek njaluk laris kuwi pancene angel, kabeh kudu nganggo srana. Srananipun menapa? Sranane ya kuwi ya prihatin. Didalangi prihatin kuwi ora mung poso, ora mung kungkum, ora mung apa wae nglakoni prihatin sing cara spiritual. Lah prihatinipun prihatin menapa? Ya akeh. Kaya dene golek-goleki ning YouTube. Wah, golek inspirasi kuwi ya penting. Oh, lak ngoten. Kula nggih sok golek inspirasi niku. Lah inspirasimu apa? Nggih sing indah-indah niku. Nggih aplikasi-aplikasi menika. Aplikasi apa? Wonten aplikasi. Aplikasi sing landhep banget niku. Aplikasi kok landhep banget ya. Aplikasi apa kok landhep banget? Niku naminipun Melicet. Aplikasi landhep, aplikasi Melicet terang ngawur ora. Nggih niki karep kula niku pengen dados kondang, ya kondang kuwi angel jenenge Wahyu kuwi. Wahyu niku bojo kula niku. Ayo Wahyu kuwi angel. Wahyu kuwi ra mesti. Masyarakat kuwi iso seneng sing jenenge dalang iki. Kuwi ya mergo prentuling ati dhewe-dhewe. Terus carane ben iso ditresnani masyarakat pripun? Wah. Lah niku carane ditresnani masyarakat kuwi ya kudu tanggap. Kudu tresnani masyarakat. Carane kuwi arep dadi dukuh. Kuwi ora kok mung kudu duwe bondo kuwi aja mung kuwi. Ning piye carane kudu gelem ning ngarep dhewe. Sigap nek ana kebutuhan apa masyarakate dirungokke. Dadi kudu gelem
mengisor. Kudu gelem ndelok masyarakate kaya ngapa. Ora mung karepe dhewe gleleng dumeh dadi dukuh. Yo apa-apa waton njupuk dhuwur dipek dhewe. Ngono kuwi aja nganti kaya ngono kuwi. Apa meneh? Entuk dhuwit akeh, nanggap campur sari, nyaweri. Wah, wis kuwi contoh sing ora apik. Nyaweri kuwi apik ning nek duwite bener. Apike ya dienggo kaya ngene iki, misale digelarke wayang ngene iki. Nyawer sinden. Ha nggih padha mawon niku nggih nyawer ya beda. Nek nggon wayang ngene iki nganggone iki prihatin. Nah, kuwi ndongake ana dongane. Dadi apa sing didongake direwangi melek sewengi ya, kuwi rada beda. Ngaten nggih, nggih. Dadine kowe ya kudu prihatine ora mung prihatin bab spiritual, tapi yo prihatin bab mikir karo golek kawruh. Oh nggih ngaten panembahan nggih. Berarti kula nggih ajeng mundhakaken dawuhipun panjenengan nggih. Ya wis kuwi wae. Niki kula namung wonten gula teh menika saged napa mboten? Rasah-rasah. Aku iki mung dadi dalan. Aku kaya ngene iki ora mergo awakku dhewe. Aku iso ngandani ngene iki mergo aku mung lagi dadi dalane sing gawe urip dilalah kersaning sing gawe urip. Aku iso ngandani kaya ngene iki, aku iso marekake, aku iso ngopo-ngopo. Ning janjane kuwi mergo kapercayaane dhewe-dhewe. Oh ngaten nggih, nggih. Yen ngaten nggih kula matur sembah nuwun. Kula nyuwun pamit nggih panembahan. Belum ana manemban meluh. Iki kok ana wong piye iki le ngomong ki kepiye? Wilujeng enjang. Wilujeng manemban. Iki kowe kenapa? Apa iki mbok nganggo iki ngapa-ngapa? Lah kowe ilatmu kenapa kok miring-miring? Nggih iki kok mbok ngekah megange ngopo kok ngakeng iki pangembang. Kula nyuwun dipun marekake piye iki carane niki kula saged kados wingi uni. Jenengmu sapa? Nggih, kula Anting. Anting Lambang. Apa sing marake kowe iso dadi kaya ngono kuwi to, Ting? Kok lambemu iso menyor-monyor kaya ngono kuwi, ilatmu iso miring ngono kuwi sebabe apa? Nggih. Ngapunten, kula menika nek wayangan nika sok tiktokan. Terus velocity ngeten, terus ilate karo ngaten niku. Dilala niku. Kula niku nek wayangan niku mesti ngantuk. Dados kula mangap. Pas mangap ilat kula ngancing. Mulane nek wayangane ya piye carane melek ya melek kok. Malah turu. Malah tiktokan. Dadi ngancing kaya ngono. Ya ngomong ngene iki karep kula niku nggih ben piye niku up to date. Apa nggih dados niku terus pundi niki panembahan nyuwun sembuh nyuwun mari. Ya, kene maju sithik kene. Nggih. Ya. Niki ajeng bebekne niki lho. Ya wis meneng wae. Niki netes tekan nggon grana kula. Grana ki apa? Sesuk ngomong grana ki apa? Grana ki untu. Apa te grana ki? Grana kok untu? Untu ki waja. Grana ki
irung. Lah kula niku mikire grana niku untu Ha niki anune niku netes tekan ngen untu kula. Ning mari ora? Nggih mari. Nah, sing penting wis mari, seneng to wis iso nyanyi meneh. Nggih, matur sembah nuwun nggih Panembahan. Niki kula kedah mbayan mboten. Sebabe kula niku manten anyaran. Kebutuhane kula niku nggih kathah. Kula mboten wonten napa-napa niku pripun? Upami mawon benjang panjenengan nyambat kula menawi wonten acara-acara mboten napa-napa. Ora wis ora. Aku sak derma nglakoni wis iso mari kowe iso nyambut gawe meneh aku melu seneng nggih matur sembah nuwun nggih Panembahan. Matur sembah nuwun Panembahan. Sapa iki? Mantepangke nami kula Tusiluk. Kok kaya lagi krungu iki? Tusiya apa Tusiluk? Niku mergane kula niku nggih laire wonten Siluk. Dadose nami kula Tusiluk. Sikilmu kenapa Tusiluk? Nggih ngapunten niki kula sikile niku lempoh mboten saged jumeneng malih niki kula namung saged ngesot niku Panembahan. Lah kok mung ngesot ki apa sebabe? Jalarane apa? Nggih. Sebagai laki-laki sejati kula menika sok sengit karo bocah-bocah sing senengane do ngawur. Sok senengane jarak ning matane petithak-petithik. Wah, gerem petithak-petithik ngono kuwi, wah langsung tak candak tali gocine, tewu, teng dlosor ngono kuwi. Ngono kuwi ngopo dadak ngono? Lah ya kula niku sok mangkel. Bocah kok petithak-petithik gayal tenan kok ngono kuwi. War wong tuwa wani. Nanti ra ana bocah tak goleki meneh, ndi ana bocah wani petithak-petithik. Langsung tak candak tali gocine, tewu, teng dlasar. Ning dina bacute dina ping 3 apa ping 4 niku wonten bocah niku pun kula tewu kula teng malah gentaran kula lenjeng kelit dlasar kula sing delangsar Panembahan. Wah ayo kuwi sing rapik. Jane bocah-bocah ki ra ana klerune ning ngopo kok mbok tewu ngono kuwi. Kok mbok teng kuwi mau. Bocah-bocah ra ana kleru, ra ana apa-apa kok mbok jotosi kaya mangkono. Sing jenenge hukum kuwi ana werna 3. Ngoten nggih Panembahan. Hukum iki ana hukum alam, hukum adat, hukum karma. Lah kowe iki kena hukum karma. Mergane apa? Mergane bocah ra kleru apa-apa. Mung salah mergane mangkel karo ndelokke kowe wedi apa kepiye? Wah, ora ana apa-apa langsung mok tieng dlasar. Bocah ra ono apa-apane kok. Oh iya wanine mung karo bocah-bocah. Iki kena hukum sing jenenge hukum karma kuwi, mulane awakmu sing jengkelit. Nggih Panembahan kula nyuwun ngapunten niki. Kula saestu kula pun tobat. Kula mboten badhe ngoten malih Panembahan tenan. Tenan ora? Janji? Tenan ndi jendhekmu? Nah, ngene iki. Nek wis janji ngene iki, kudune kowe iso mari. Deloken mripatku. Wah. Nggih kula saged jumeneng malih Panembahan. Matur sembah nuwun. Ya, kuwi ora mergo aku. Ning mergo kowe wis gelem janji karo awakmu dhewe, ora mung waton delok wong gleleng banjur mbok antemi-antemi ngono kuwi. Nek kowe wis janji karo awakmu dhewe, kowe gelem sak derma, kowe gelem apik
karo wong liya ya kowe bakalan mari. Nggih, matur sembah nuwun Panembahan. Antasena sawuse iki mau dayoh pirang-pirang iki kok malah dadi kerawuhan ora pangling. Iki malah kerawuhan Pendhita Durna karo Patih Harya Sengkuni. Wo, ayo diacarani. Ning rasah basa ora apa-apa, merga wong loro kuwi ning dipapan mesti mung arep gawe kisruh. Yo. Yen ngono mengko dhisik ora bakal nyambung paningal. Iki pendeta saka 5 Begawan Durna lan Rekyana Patih Harya Sengkuni. Padha kanthi raharja rawuh ana pertapan Gebang sore kene. Oh, lole. Bleguduk manyor-manyor. Bulane kaya ngene wujude pendeta sing ora pokro. Karo aku ora basa kaya ngono ya Sang Tapa. Praptaku ana pertapanmu kene ora ana liya. Aku ora ana alangan sawiji apa. Iya Panembahan. Selamat tekaku ana pertapanmu kene. Oh ya syukur. Banjur ana wigati apa? Dene sengkan-sengkan datanpa pepoyan Sang Tapa Begawan Durna rawuh ana kene. Wela. Ati-ati lewakne Gondel Durna. Nek didelok wujude kaya ora sepira ning sekote jane manter kaya nyodo lanang kaya ngono kuwi. Sajake pendhita iki sekti tenan. Pun. Sampeyan mang mendel mawon ampun kuwatir. Sabdawala, tekaku ana kene sejatine diutus dening anak Prabu Duryudana. Sabab anggir Prabu Duryudana mireng yen to pertapan Gebang sore kene iki ana pendhita mbabar kawruh paninggal. Ya kuwi merga kene akeh siswa kang padha mbeguru. Satemah bisa gawe anak Prabu kasengsem marang Begawan Sabdawala mula. Keparenge anak Prabu Duryudana Begawan Sabdawala bakal diboyong ana negara Ngastina. Dene wigatine kuwi bakal didadekake pujangga. Bakal didadekake karo anak Prabu Duryudana dadi gurune Kurawa. Dina iki uga aku bakal ngejak awakmu bareng sak lakuku. Yen kowe njaluk bebana apa bebanane, yen kowe njaluk pitukana apa pitukane, wis tumuli. Kandha sing trewaca kuwi wigatine aku teka ana kene. Iya Sabdawala. Aku minangka Seksitama kowe bakal diangkat dadi gurune Kurawa. Nuli kowe saiki wangsulan, Sabdatama. Yo. Ngene ya Pendhita Durna lan sampeyan Rekyana Patih Harya Sengkuni. Aku ngaturke matur nuwun dene kersa rawuh ana kene lan matur nuwun dene semono kawigatene sinuwun Prabu Duryudana. Dene aku bakal diangkat dadi gurune Kurawa. Ning ngene, aku mapan ana pertapan Gebang sore iki pangajapku. Aku mung kepengin dandan-dandan tumrap kang padha kleru tumindake. Aku mung pengin ngelingke marang wong kang padha lali. Dadi aja duwe panyakra bawa yen aku iki dianggep pendhita kesthik, pendhita sing sekti. Wela. Wis rasah kakean pawadan. Bakune saiki mung kari gelem apa ora tak bayangana ing Ngastina. Ya saiki ngene wae. Renen aku karo sliramu kuwi padha-padha pendhita apa kira-kira kowe iso mbatang cangkrimanku. Nek kowe iso njawab pitakonku aku gelem tok boyong. Piye? Kowe arep takon apa? Waton sing gampang-gampang wae aku iso. Ya, pitakonku aku pendhita, kowe ya pendhita. Mula yen kowe ngerti laku ning pendhita, coba pendhita kuwi duwe watak pirang perkara. Jawaben. Waduh. Pripun iki Dek Haryo? Lah kira-kira sampean pirsa mboten? Waduh. Blas mboten ngertos kula. Lah ngaten niku sampean ngisin-ngisini kula. Mampun. Man mendel mawon. Saniki kula walike mawon. Sabdawala, nek manut panemumu
jajal kepiye? Aku tak ngrungokke. Lho. Ana wong takon genti ditakoni. Aku mung bakal nyocoke munggo sing dadi panemumu karo panemuku kuwi kepiye. Munggo bener kulan benermu kuwi piye coba nek kowe watak pendhita kuwi ana pirang perkara. Nek saka petungku watak pendhita kuwi ana 8 perkara. Malah mbok loro wae. Wis selak limbukan kok dadak 8 weluh. Iki pancen ana 8. Ana niladi, ana bojo krana, ana merak kecancang, ana karang drana, ana gentong umos, mara santun. Jali aji, sing kaping 8 bremana jali. Walah akeh banget. Niladi kuwi apa niladi? Niladi. Wong niladi kuwi seneng laku tapa brata, seneng poso lan seneng prihatin. Bojo krana apa? Umure isih nom ning wis madeg dadi pendhita. Nek merak kecancang gelem temandang, gelem mejang, tapi yen mung gelem dipunjung nganggo gula teh karo rokok. Lah iki. Iki contone pendhita Durna berarti merak kecancang. Sampeyan ki mang ndel wae, Dek Yuning. Banjur saiki sing ngoko papat, Karang Drana. Karang Drana kuwi apa? Karang Drana. Kuwi pintere utawa sektine mergo kedayoh karo roh halus utawa sinebut pendhita prewangan. Yen gentong umos niku ketoke pinter ning jane bodho, pong-pong bolong ning ora ana ngilmune. Nomor 6 niku napa? Mara santun. Mara santun niku napa? Senengane kulak kono adol kene. Kulak kene didol kono. Sing kaping 7 jali aji. Kuwi sing diwulang wong murid sing lagi disenengi. Nek muridé ora disenengi ora diwulang. Dinengke wae. Waduh. Lah nggih nika contone pendhita Durna niku. Gelem mulang karo murid sing disenengi, syukur-syukur gelem transfer. Nika nggih. Cocok. Dek Patih meneng, Dek Patih. Monggo sakmenika sik angka 8. Bremana jali menika menapa? Bremana jali. Pintere sumarah marang Gusti. Bener apa ora, Pendhita Durna? Waduh, kok jebul cocok. Ya iya. Padha kuwi padha karo panemuku. Jane sing padha ki apane nyatane ora iso jawab ngono kok. Sabdawala, saiki mung kare bangga penutut. Kowe nek bangga tak sembadani nutut tak rampungi. Tasena. Aja mung meneng yo yo. Yen ngono iki wis sagala-galan lakonana, pendeta bakal tak gajul, tak tendang tenan iki. Ora, wah. Wah, tujune ketulungan ora apa-apa, ra masalah. Sapa iki mau? Kadosipun Anting. Walah, Anting bar tak marekke kok ya. Isih mesorong mari tenan. Le mari lagi ilate. Gulune isih rada wah. Rapopo, nah iya, mboten napa-napa nggih. Ayo, dasare sayang karo Anting. Wis ben wae. Tujune iki mau cantrik Antasena tanggap jan. Nek bae tenan. Lah ya aku wis matur to, ning di papan sing jenenge ana Durna karo Sengkuni. Mesti mung gawe bubrah, gawe kisruh. Mula ya terus tak gajul iki mau. Lah saiki ya wis kula nyadong dawuh, aku nyadong dawuh arep kepiye. Kula nggih jumadong dawuh panemban. Anoman lan Antasena, rehnen kowe saiki do dadi siswaku, aku njaluk gawemu. Marga Durna karo Sengkuni kae ning di papan ya mesti nggawa Kurawa. Undurna. Syukur nek kena digawe becik. Ning nek wis ra iso digawe becik, wis mangsa borong.
Nanging para kawula sing mapan ana kiwa tengen pertapan Gebang sore kene aja nganti kasempya ing ngaradan. Nggih. Yen mekaten ngestokaken dawuh. Yen ngaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Panembahan. Aku yo njaluk pamit ya Panembahan. Tak methuke Kurawa ya. Sing padha surtiti ati-ati aja ninggal duka lan prayoga. Lan gandeng wis ora ana dawuh maneh, dasare iki ya wis wancine manembah. Iki upama cara ngaratu ngono aku arep kondur ngedaton. Dawuhna para cantrik kon ngurmati aku utawa supaya ngiringi aku. Oh nggih. Ngersake napa? Ngersake ringan napa niki paguyuban karawitan cantrik Gebang sore ya wis padha samapta ya. Aku paling seneng ya Ladrang Santi Mulya. Wis manut wae ya monggo. Gebang sore wonten pendhita sing ampuh. Banjur sampean gawe rekodaya etok-etok supaya Begawan Sabdawala arep diboyong ana ing Ngastina. Sing jane mung arep dikrenah patine. Monggo jane sampean ya mung merga meri karo adeke pendhita niku. Pripun nek ngoten iki? Wong nyatane Begawan Sabdawala ya ampuh tenan. Oh, lole, blekuthuk manyor-manyor Depate. Pancene kula meli kalian adeke Begawan Sabdawala. Ing atase mung pendhita wujude ora pakra wae, nanging kesdek lan limpating kawruh. Nyatane akeh sing dadi cantrike. Lah niku. Ora wurung Pandhawa ya mesti terus do arep mbeguru karo Sabdawala niku. Nah, Pandhawa bakal saya kuat nek pancen bakal mangkono. Mula kuwi kula wingi banjur matur kalian anak Prabu Duryudana supaya pendhita niku disirnake mawon niku, Dik. Lah nggih. Ning nyatane sampean dijak bantah ya kalah ngono. Mongko jebul Antasena barang
ya dadi murite pendhita niku. Gek niki Wawantasena nggih nganti muring-muring nganti wani jempalani Kakang Durna lan kula. Pun Dik, niki Kurawa sing melu sinten mawon? Nggih, nika wonten Kartomarma lan Satama. Liya-liyane tasih den wingking menika. Ta apa? Kurawa kon maju. Antasena lan sapa wae sing dadi cantrike Begawan Sabdawala pateni wae. Nek perlu pertapan diobong. Diobong Dik Juni. Nggih, Kartomarma, Satama lan bocah Kurawa kabeh wae. Iki aku lan Kakang Durna malah diwirang-wirangke kaya ngene ana ing pertapan kene. Maju petukna. Petukna cantrike utawa murid-muride Begawan Sabdawala. Do dipateni wae nek perlu pertapan ngedi obong wae. Nggih, ngestakaken dawuh. Nggih, ngestakaken dawuh. Lenggah-lenggah sebeca Antasena wani gawe wirang wong tuaku untapke nyawamu. Wah, jebul tenan. Antasena dadi murite Begawan Sabdawala. Ya Swatama, pancen mangkono. Loh, kok karo aku nranyak jangkar lan ora basa? Lah kok dadak basa iki ngopo? Nek Kurawa tak basani lumrah. Wong arep piye wae kuwi pepundhenku. Haning nek kowe iki sapa? Wah. Kowe wis wani mirang-mirangke wong tuaku. Anake lanang sing ora trima, kowe manuta tak tugel gulumu. Rak tenan to. Kurawa tekan kene mung arep gawe kisruh. Ya saya tak ladeni kepara tak babati wadyabalamu. Wah, lena pangendamu. Tebak dadamu luntak ludira rasah kakean sumbar maju tak untapke nyawamu.
maju. Ayo benake. Jebul siswane Begawan Sabdwala ana munyuke barang kethek putih Anoman iki. Yo Kartomarma, arat di Begawan Sabdwala tak tugele gulune kuwi sesembahanku. Anoman Wayayanana monyet elek dibantangan pecah siramu kene marganing patimu.
Medun munggah. Medun munggah. Yo. Oh. Pripun nek ngoten iki? Gawa Kurawa ya wis do ora paedah kabeh. Kabeh kalah mungsuh Antasena mongko ana Anoman barang niku Bapak Durna. Oh, kuku karepe dhewe. Ing atase Anoman ya pendhita lah kok ya dadi murite Sabdawala wis. Nek ngono tak petone Anoman. Gleleng pacakmu, gembelo sirahmu, ngandel-ndelke dupeh dadi cantrike Sabdawala. Kowe arep wani karo Pendhita Durna iki apa kira-kira wis serep nyawamu? Hai. Laduk wusmu. Waton bisa ngucap apa dikira Anoman wedi karo Pendhita Durna? Ya. Sugih kendel, bondo wani kowe. Saiki ngene wae. Kowe pancen pendhita, aku ya pendhita. Aku gelem ngalah ning waton kowe sombatang pitakonku. Piye? Oh. Kowe ngejak bantah, ya. Yen ngono tak ladeni. Perang cara bantah saiki apa cangkrimanmu? Ya. Aku coba takon. Sing kepisan, bantere ngungkule angin kuwi apa? Abote ngungkuli bumi kuwi apa? Dhuwur sing ngungkuli gunung kuwi apa? Akeh sing ngungkuli suket kuwi apa? Sandang karo pangan kuwi dhisik endi? Wis batangen. Belah. Tiwas gleleng gene mung sepele. Kaya ngono kok ditakokke. Aja keminter kowe. Nek nyoto iso wangsulana. Bantere ngungguli angin. Kuwi kecelaping cipta. Dumunung papan kang bakal jinangka. Buktine apa? Manungsa isih lungguh ana kene nanging batine wis ana papan ingkang sinedya. Upamane aku pengen mapan ana negara Ngastina, aku mapan ana kene nanging batinku wis ning Ngastina. Bener. Ya lagi siji. Saiki abote ngungkuli bumi kuwi apa? Abote ngungkuli bumi. Ana sipating ibu kang bobot jabang bayi. Wiwit nglairke ndewasake bodho lan pintere jabang bayi mau. Gumantung si ibu nggone ngulawentah miyang anak, ya apa ora? Wah, cocok. Saiki dhuwure ngungkuli gunung, kuwi apa? Dhuwure ngungkuli gunung. Kudanganing wong tuwa tumrap anak.
gegadang anak digadang besok yen dewasa bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Tegese gegadanganing wong tuwa bisa kasembadan. Wah iya. Sabanjure akeh ngungkuli suket kudu ra iso. Akeh ngungkuli suket kuwi penemune manungsa. Buktine apa? Suket siji ya mung siji. Nanging yen manungsa sak yektine duwe penemu maneka warna. Waduh. Bener. Yen ngono saiki sandang karo pangan kuwi dhisik endi? Yen panemuku dhisik pangan. Nah, salah. Kowe pendhita goblok. Ora waton ngucap dasarmu apa? Menyang endi wae sandang karo pangan kuwi dhisik sandangane. Nyatane apa? Nyatane bayi kae lair glegak kae mesti wis nganggo sandangan dhisik. Yen wis nganggo sandangan banjur njaluk banyu susu ibune, ya ora? Nek ngono leh ndelok mung kanthi cara lair ora nganggo batin. Lho kok iso? Buktine apa? Ana wanita bobot 4 sasi, gedene 7 sasi. Kepengin wangan woh-wohan. Utawa tembunge kuwi jenenge nyidam. Tata lair kuwi sing njaluk wong tuwa utawa sing ngandhut. Nanging sejatine kuwi sing njaluk jabang bayi sing dikandhut, bener apa ora? Berarti dhisik endi? Sandang karo pangan. Waduh. Bener kuwi Anoman. Mergo bojone kuwi dudu wong. Ya seneng ngono, Dek Patih. Iki aku wis rada wirang iki. Aku kudu piye? Ben adil. Saiki ganti aku sing takon. Yoh, takon apa tak batange? Sundul malah jinjit apa? Aduh. Dek Juni. Sundul malah jinjit ki apa? Sundul malah jinjit. Napa kula nggih mboten ngertos niku? Aku ora ngerti Anoman. Sundul malah jinjit apa? Pocongan midak telek. Kok iso pocongan midak telek kuwi piye? Pocongan kuwi biasane sundul. Ning sapa wae nek midak telek mesti bakal jinjit. Jajalen nek ra percaya. Oh iya. Nomor 1 salah. Nomor 2 saya tak takoni. Apa? Nek ana telek jaran ning ngarepmu. Kowe milih lunga apa mbok depi? Nek ana telek jaran, kok dadak jaran? Nek ana telek jaran ning ngarepku, tak tinggal lunga apa tak depi? Ya tak tinggal lunga wong ya mambu. Ra. Mok tinggal lunga mesti kuwi njupuk piring. Wasem. Yen kono tak depi. Berarti kowe ora gelem nggo liyane arep mbok pek dhewe teleke. Wah, bajindul. Aku takon telu wae kari dhewe. Teri dhewe apa? Turangga Nyuwandana tumurun semedi kuwi karepe apa? Lho. Apa kuwi? Kowe iso mbabar apa ora? Turangga kuwi apa? Turangga cetha jaran. Nyuwandana kuwi nunggang jaran. Ah, jatilan kuwi. Tumurun apa? Tumurun medun. Semedi kuwi nikmatmu banget. Tegese nikmat krasa. Banjur tegese apa? Nunggang jaran krasa penak. Ah, nunggang jaran krasa penake. Nah, iso to aku. Gene gampang, sepele iki pitakonmu. Sepele. Ning niku jagongan, jogangan niku sampeyan makne gondel. Jogangan apa jagongan? Jagongan bayan apa piye? Jogangan pripun, Dek? Ya mang takon Anoman niku. Apa sing kono? Kuwi dedongengan nalika kowe goleki sedulurmu Sucitra. Nanging kepampeng segara. Mongko kowe ora iso mabur. Banjur kowe prasapa sapa sing bisa nulungi yen sipate priya arep tok aku sedulur Sinarawedi, yen sipate putri arep tok pek bojo. Wusana banjur ana jaran sembrani teko. Tetegarmu mendak-mendak ning ngarepmu. Kowe tanggap sasmita, jaran banjur tok tumpaki. Sak suwening mabur
sing ana mung rasa kepenak karo kepenak rikating carita sijaran banjur anak-anak Aswatama saka lingganing tembung haswa suta utama haswa jaran suta anak utawa becik nadyan Swatama kae sipating menungso anak pendhita nanging patutan karo jaran walang ngina karo aku idon iki kowe cara kepiye sampean ora bakal bisa ngendih marang Begawan Sabdawala niki mawon mungsuh karo cantrik-cantrike kaya ngene rasane aduh madul kabeh terus pripun niki pun Dik kula arep gawe karti sampe kok gawe rekodaya napa malih oh ya gagal maning son gagal maning Dik kula ngerti Dik kula ngerti niki mau kula tingali ngangge netra batin. Tata gelar pendhita niku inggih Begawan Sabdawala nanging nitik saking coreke nika genah Petruk kantong bolong nika. Napa nggih? Petruk kantong bolong. Lah nggih. Kula rak wujude ora pakra to. Lah terus kersane perkara niki kontol diaturke blekok. Kula arep ning Amarta. Kula arep wadul kalih para Pandhawa. Nek nganti Petruk wis wani madeg dadi pandhita, niku tegese ya wis wani gawe kuceping para Pandhawa. Nah, Pandhawa mesti bakal padha muntap kabeh. Petruk terus dipateni. Wah, kok ketoke le gampang men. Ning prakteke mbuh lho iki. Merga Petruk niku punakawane Pandhawa. Pun ta? Sampeyan nang percaya kalih kula, Dik Juni. Kurawa nika samentara kon mundur dhisik. Kula tak ten Ngamarta. Nggih, yen ngaten monggo Kakang Dana kula nderekaken muga kasempatan.
yaksa sara maruta bawana bana margana ladalah bot-bote ngabot nggonku kepengin memangan nalika semono wanter dawuh pangandikane Rama Pukulun Bathara Guru aku bakal diparingi pangan jarene sapa kang kalebu Sukerta kuwi bakal dadi mangsane Bathara Kala nanging tinemune nganti tekan seprene saben-saben aku golek wong kang Sukerta nadyan siji wae ora ana malah kepara saben-saben aku arep ngerangsang bocah Sukerta mesti wae aku ketemu titah kang bisa maca nulis sing ana jroning awakku wanter dawuhe guru bapakku yen kepethuk wong kang bisa maca tulis sing ana awakku nadyan klebu Sukerta nanging aku ora kepareng mangsa mula nganti aku ketemu dalang sing bisa ngruwat jenenge Dalang Kandha Buwana dalang ruwat kuwi mau sing bisa maca tulis sing ana ing saranduning badanku satemah aku banjur trima keplayu wedi karo dalang kuwi pangananku wis entek ning aku mau bareng sowan ana ing ngersaning Ibu Betari Durga banjur didunungake diparingi pepadang jarene mapan ana ing pertapan Gebang Sore ana pendhita kesdik peparap Begawan Sabdawala nadyan ora kalebu wong Sukerta nanging kuwi wong kang murang tata wong kang nerak pepacuh nerjang angger-angger merga pendhita kuwi mau pertapane kang kanggo mangas Rama pepasrene wani memba nyembari marang Kahyangan Suralaya mula aku supaya kon giri godaya tak upayake pertapan Gebang Sore janji ora gelem tak endake dadi pangane Bathara Kala dunungku panas perbawane jebulana titah ingkang wani mlebu ana las kene mengko dhisik teko iki ana wujuding Sardula bisa tata jalma parenging dewa nadyan wujudku kewan macan nanging aku bisa tata jalma lan jenengku Sima Prajana wong bagus aja mati tanpa aran sapa sing dadi jenengmu kekasihku Raden Arjuna ya Raden Janaka Raden Arjuna wani mlebu alas kene tegese kowe dadi mangsaku ayo manuta dadi panganku tak sesep-sesep getihmu swarga ginawe ayu yen pancen bisa pangan Arjuna nanging malah kepara ana Sardula untapke nyawa ladalah rimah-rimah untal malang
Puja Dewata, Hastuta Hastuti sumrup netya parayodya pukulun sarawuh paduka keparenga kula ngaturaken sumengkeming pangabekti konjuk wonten sandhep pepadanipun pukulun Kamajaya. Hongilahing sekaring bawana langgeng iya Yayi. Sayekti andadekake suka gembira tiasingpun Kakang. Amung pangestu ulun tumrapa marang kita Yayi. Dahat kalingga murda kapundhing mestaka mugi ndadosna jimat paring pangestawanipun Kakang Pukulun. Rama Pukulun Ismaya ingkang putra ngaturaken sumengkeming pangabekti konjuk Rama Ismaya. Iya Kamajaya anakku tak tampa. Pangestuku tampanana. Inggih. Sanget anggen kula mundi. Truk. Elak tenan ya Bapak. Bathara Kamajaya iki nek karo bapak ngajeni kaya ngono. Ayo merga Pukulun Kamajaya kuwi pancen putrane Bapak Semar. Haning padha-padha putrane anak Semar ning kok beda ya. Kono bagus ning akdhe remuk kaya ngene. Ayo mbok menawa citakane beda dadine ya. Yayi Arjuna. Ayo kaget dene ulun mrepeki marang Siadi. Ulun bombong marang kita dene jeneng kita nyatane bisa uwal lan lulus saka pacoban. Nyatane ulun membo dadi sardula iki mau yektine mung giri godha marang Siadi. Duh Pukulun. Kekilapan menapa mestinipun Kakang Pukulun sampun pirsa dhateng mubah musik ing manah lan sedya kula. Iya Yayi Arjuna. Kejaba kita lelana brata nedya nggayuh kanugrahan wahyuning katentreman kang bakal tumurun nanging kita uga ngupadi murcaning pusaka jimat jamus kalimasada. Yayi aja sumelang. Iki ana marga prayoga kita kalenggan iki jujuka pertapan gebang sore. Ing kono ana pandhita kang babar kawruh panunggal peparap begawan Sabdawala ya kanthi sarana kita Purwita.
napak padha marang pendhita iku lan mbok menawa ing kono uga bakal dadi srana ketemune pusaka Ngamarta Kyai Jimat Pustaka Jamus Kalimasada Yayi. Nuli nggih ngaturaken gunging panuwun Kakang Bathara. Ya Yayi, kang mangkono ulun kundur makayangan nggih sembah kula umiring jengkar paduka pukulun Rama Ismaya ingkang putra nyuwun pamit. Ya Kamajaya ingkang ati-ati. Semar wis padha budal. Mongko arep do sowan ning pertapan Gebang Sore. Ning kok rasaku ora kepenak ya. Mergo nek aku budal sowan ning pertapan Gebang Sore iku mesti wae banjur kewiyak wadi iki wis sawetara aku tak ndelik dhisik wae. Sumubang yang haruna kadinetrane anggora
sabdaning kukila rengkani kara saketar ler wuwusing bini panca pepetoking ayam mono manguwuhing papagan Koko Prabu jimat pepundhen bingaing manah kula tanpa pepindhan inggih rawuhipun Koko Prabu saking panduganing ingkang rayi namung paduka Koko Prabu ingkang saged pinangka dados kawidamar pepetenging manah kula Koko Prabu. Inggih Yayi, lajeng cumadong dawuh wonten wigatosing kersa ingkang kados pundi lan menapa ta ingkang dadosaken duh kitaning galih Yayi? Koko Prabu persasat negari Ngamarta menika peteng dedet leliwengan pindha bangun kesaputing lebu labet lampuk sampun sawetawis trimadya candra etang kalenggan mangke pusaka Kyai Jimat Jamus Kalimasada ical Koko Prabu mongko katemben kemawon ingkang rayi nampi wangsiting Jawata bilih kalenggahan menika ripaduka sakadang kedah anggayuh wahyuning katentreman ingkang badhe tumurun ing Madyapada nanging badhe kados pundi anggen kula sakadang badhe anggayuh menawi kasunyatanipun pusaka negari Ngamarta Kyai Jimat Jamus Kalimasada menika malah ical menika Koko Prabu. Jagat mangis tungkara wayah Bathara Jagat. Samendang sampun boten badhe karempit sabdanipun Yayi Prabu sampun kula tampi kanthi trewaca mila. Ingkang Raka ing Dwarawati ing mangke ugi boten badhe swaling kayun. Tartemtu badhe mbudidaya. Wah, Slireng Kresna kakangku, kalenggan iki negara Ngamarta lagi ketaman pepeteng merga ilange Jimat Kalimasada. Ewa semono Slireng kakangku. Sing jarine saguh dadi kusire Pandhawa malah enak-enak ora enggal rawuh ana ing negara Ngamarta. Banjur tanggung jawabmu kuwi ana ngendi? Lah, ra apa to? Dadi glethek petale nutuh kelawan pun Kakang to, Sena. Pun Kakang iki ana Ndwarawati uga dadi pangayomaning para kawula sak negara. Dadi upama pun Kakang iki semurandat nggone minangkani pamundhute Yayi Punta sak kadang, kuwi mbok menawa negara Ndwarawati mestine isih ana sakwenehing bab ingkang kudu dirampungke. Mbah, mbuh ra idep. Ngertine Werkudara Kresna kakangku kuwi dadi kusire Pandhawa, mula bali lan orane Jimat Kalimasada ngertiku ya saka Slitheng Kresna kakangku. Ya Werkudara. Kabeh mesti bakal dibudidaya. Yen ngono, Yayi Punta, yen saking pemanggih kula badhe tumuruning kanugrahan wahyuning katentreman menika, mbok menawi ing mangke wonten sambet rapetipun kalian icalipun pustaka Jamus Kalimasada. Eca Denira Imbal Wacana dadak sakala praptaning Pendeta Durna.
Kok Bapak Durna ingkang rawuh ngaturaken pangabekti, Bapak? Oh, lole. Inggih, Nger. Kula tampi dawah sami-sami, Paman Durna. Ngaturaken pambagya sami wilujeng. Oh, inggih pamusinipun Angger Kresna. Wilujeng lampah kula. Mbah Durna bapakku, basaku bektiku katur. Werkudara anakku tak tampa. Bapak, esmu sumengko lajeng wonten wigatosing kersa menapa? Nger. Praptanipun ingkang bapa namung badhe munjuk atur. Bilih kalenggan menika mapan wonten ing pertapan Gebang sore menika wonten pendhita mbabar kawruh panunggal peparab Begawan Sabdawala. Oh, piyambakipun menika sekti sanget, waskita sanget. Mila lajeng kathah seswanipun nanging emane Begawan Sabdawala menika umuk sesongaran sanget pamer dupeh lagi dadi pendhita winong wong Jawata pun wani adol gendung. Nyatane sareng kula menika mbuktekaken piyambak malah Sabdawala menika wani mirang-mirangke kula lah menika Nger. Nggih lajeng sambet rapetipun menapa dene Bapak Durna ngendika bab pendhita menika dhateng kula. Oh tentu wonten hal yang berkesinambungan. Nger, kula menika mboten trimah. Kula mboten trimah sareng kula wigatosaken kanthi pramana jebul pendhita sing ngaku Begawan Sabdawala menika nyatanipun jebul namung abdi paduka pun Petruk kantong bolong. Perkudara, kowe muridku sing tak tresnani. Wong tuamu aku diwirang-wirangke dening padha-padha pendhita. Sing nyatane kuwi mung dapure Petruk. Piye rasamu? Kowe do ora iso mbelani karo bapak. Oh, aja takon. Wah, rasa kesuwen ayo mangkat. Antasena bungah sing tanpa upama dene ngatasi aku mung pendhita gunung ning iki Raden Arjuna malah rawuh. Ayo lumrah wong nyatane sampean lagi dadi pendhita sing sekti wong aku dhewe nyatane ya dadi cantrikmu apa meneh Paman Arjuna iki ngendi papan ana pendhita ampuh mesti disuwitani. Ya wis coba tak takonane mengko dhisik Raden Janaka wis sawetara rawuh ana mapan ana pertapanku kene. Saiki malah nyembah sesedokan karo aku.
Apa kepengin dadi siswaku? Nggih kasinggihan Sang Mahawiku. Arjuna kepengin sanget Purwita dados siswa Paduka. Mugi keparenga nampi. Yo. Tak tampa. Tak tampa ning ndelika Namburi. Merga bariki bakal ana dhayoh meneh. Sawangen ketoke pendhita ning kuwi jane Petruk. Malah anakmu Antasena dadi cantrike lho, langsung lungguh ning kono. Kuwi wis pro kono. Edian, Antasena mah dadi cantrike pendhita Rapakra. Ya ben. Aku saiki seneng melu kene. Penak melu kene. Piye? Apa penake? Ayo jumbo. Bayare lumayan. Ayo. Mbok menawa Durna kae mau ra trima njur banjur wadul kaya ngono ning piye iki? Raden Werkudara iki bapakmu to. Ayo arep bapakmu nyatane malah mbelani wong salah. Wis ngene wae. Bapak nek ra trima aja tok gawe lara. Nah iki mengko tok wirang-wirangke wae ya, gampang. Tak jake rembukan apik-apik dhisik. Raden Werkudara kok rawuh rene arep dadi siswaku napa dos pundi? Wah, aku ra sudi dadi muridmu. Ngopo aku tuh dadi muridmu? Kowe pendhita sing gawe wirange Durna bapakku. Kowe ya wis gawe kuceming para Pandhawa. Werkudara. Rasa kesuwen, Ger. Wis kek bras. Wis tengah papat, pateni langsung pateni. Wah, pendhita murang tata tak jangkae lah. Aku ora rumangsa gawe ala karo kowe. Ya, mandya sabdaku lempoh kowe Werkudara. Kowe pasang walat. Aku malah mbok kae lempoh kaya ngene. Aduh, piye Durna bapakku? Aku lempoh tambah nono. Aduh, aku ra iso. Cuy. Bunto aji kakangku, Kresna kakangku, aku tulungono. Ora iso mundur, ora iso maju iki. Rekane arep mbelani Durna bapakku malah digawe lempoh kaya ngene. Rasakno. Rasakno saiki ngono salahe mbelani Durna. Wah, Antasena cah gendeng. Rene tak suwek lambemu. Ah, suweken kono.
Wis kon nambani Pak De Kresna kae. Wah, Kresna tambah nono. Werkudara, nek kowe pengen mari kowe njaluk pangapura karo Begawan Sabdawala. Wis to, manuta marang pun Kakang njaluk ngapura. Iya Yayi, nyuwun pangapura marang Sang Mahawiku. Wah ya panembahan aku rumangsa luput, aku nyuwun pangapura, aku njaluk mari. Yo, reh ning wis ngrumangsan luput adile ya mung di ngapura. Lan kowe mari ya Werkudara. Mari matur nuwun Begawan Sabdawala. Ngandel ora? Mari to kowe Werkudara. Mula sesuk meneh ki aja gampang nampa wadul. Lah saiki Paman Durna malah trima oncat to. Oh iya, banjur saiki prayogane piye? Nggih Koko Prabu sakmenika lajeng kados pundi? Yayi nuwun sewu. Anggenipun mirsani pendhita menika ngangge permana batin lan monggo. Kita sakmenika lenggah ngandhap lan malah nyembah dhateng Begawan Sabdawala menika, Yayi. Kita Kresna, kita aja nganti padha kaget lamun ingkang ngemongi Petruk lan supaya madeg Brahmana peparab Begawan Sabdawala iku ulun ingkang dawuh lan ulun ingkang ngemongi jagate. Mula mboyasen jeneng mokal lamun kahanane Begawan Sabdawala pancen ya mengkono mau. Lan jeneng kita aja padha kaget lamun Jamus Kalimasada kuwi murca. Pancene sawetara ulun ingkang mundhut kejaba kanggo pikuat ting si Petruk nggone madeg pendhita nanging uga kanggo nyoba marang jeneng kita kabeh nggone padha nggayuh tumurun ing kanugrahan. Nger reh ning jeneng kita kabeh wis pundhat bisa kalih saka pacoban tumuli pustaka Jamus Kalimasada ulun balekke marang kita punta. Lan iki kanugrahan wahyu katentreman lan wahyuning kamulyan tampanana. Ngaturaken gunging panuwun pukulung. Iya Nger, wahyu katentreman wis ulun paringake kanggo maluya kawula negara Ngamarta. Dimen padha urip kang ayem, tata titi tentrem, daya dinayan, bantu binantu, samat sinamadan, mahanani tias bagya mulya. Begawan Sabdawala lakone Petruk dadi pendhita wis purna. Kita tumuli bali wujud kaya doe nguni. Jebul saestu Begawan Sabdawala jebul Petruk. Langgih nanging kala wau Sabdawala pancen dimong kalian pukulun padha wenang mila nggih saestu sekti. Wah jebul tenan. Nggih Gus nyuwun pangapunten sios dadi murid kula napa mboten? Ora sudi. Nggih pun niki namung kangge palambang. Nek wong cilik kados kula niki ampun disepelekke kala mangsane nggih sok kesinungan keluwihan ngoten. Ndara Antasena kula matur nuwun. Ya Petruk aku ya mundi dawuh pukulun padha wenang.
matur nuwun ya. Dene kowe wis dadi wakilku. Wis mbanjeli aku ben ana melu gara-gara. Wis saiki bali ya dadi petelku. Ngopo Bathara Kala? Wah, Siwa Semar iki pancene aku arep ngerusak pertapan Gebang Sore. Merga Begawan Sabdawala kuwi dianggep luput. Mung pertapan wae wani memba wujude kayangan. Mula Sabdawala arep tak pangan saiki. Begawan Sabdawala saiki wis ra ono. Sing ana anakku Petruk, ayo kowe gelem bali apa ora? Nek ra gelem bali aja takon dosa. Tak waca kabeh sing ana awakmu mlosoh kowe mengko. Wah, aku tak bali. Ayo Werkudara diresiki kabeh. Sampun Den, niki lampahan Petruk Pendhita utawa Petruk Dukun pun paripurna. Mila kanthi purnaning lampahan niki mugi saged dados sarana tumurning kanugrahan lan ugi murakapi dhateng ingkang menggugati. Inggih menika warga ing Gandu menika mugi tansah binerkahan Gusti cinaket ing kanugrahan Suradira jayaning rat lebur dening pangastuti rahayu rahayu rahayu.